أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Tes 1 2 3 suara dicoba tes 1 1. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas bab qaulillahi ta'ala innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Jadi bab membahas tentang rasa takut nggih. Rasa takut itu harus hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh takut dengan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi ini intinya bahwasanya ayat-ayat ini mengandung makna bertawakal, yakni ketika kita menghadapi siapapun dia, baik setan ataupun demit ataupun apapun itu namanya, atau dari jenis manusia maupun dari jenis jin ya, setan dari jenis manusia maupun dari jenis jin, kita tidak boleh takut. Karena apa kita tidak tahu? Karena kita punya Allah Subhanahu wa taala, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana para sahabat Nabi di dalam kisah di dalam ayat ini, bahwa mereka itu ketika setelah perang Uhud, setelah perang Uhud mereka itu meskipun dalam keadaan luka-luka, ditakut-takuti tentang bahwasanya Abu Sufyan dan tentaranya itu membuat kelompok yang banyak berkumpul untuk menghabisi orang Islam, untuk menghancurkan, untuk menumpas habis umat Islam. Namun umat Islam meskipun dalam keadaan terluka setelah perang Uhud, mereka tidak gentar dan tidak takut. Mereka lebih memilih menuruti perintah Allah dan Rasulnya, yakni berangkat perang. Mereka lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka bertawakal kepada Allah di dalam menghadapi musuh yang banyak maupun musuh yang hebat. Kemudian sekarang kita sudah sampai pada waqolihi ta'ala. Ini pun masih mengandung makna tawakal, bahwasanya kita itu harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang terjadi di dalam kita berdakwah, apapun yang terjadi di dalam kita mengamalkan syariat Islam, di dalam mengamalkan tauhid, di dalam mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW, itu kita tidak boleh takut. Kita harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala atas akibat dari kita mengamalkan sunnah-sunnah tersebut, akibat kita mengamalkan tauhid. Kita harus hanya takut kepada Allah dan kita bertawakal kepada Allah, apapun akibatnya. Wa qoulihi ta'ala, lan firman Allah ta'ala, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi fa idza udhiya billahi ja'ala fitnatan nasi ka'adzabillah. Wa minan nasi, lan iku setengah saking menungso, man utai wong yaqulu kang ngucap sapa man, amanna iman sapa kita billahi kelawan Allah Subhanahu wa taala. Faida udhiya mongko nalikane den larakake sapa man billahi ing dalem sebab taat marang Allah. Jadi taat ning gone Allah, nglakoni tauhid, nglakoni sunah-sunah iki iso dilarani. Iso untuk ujian, gak mungkin tidak. Iso untuk ujian. Jadi iki kok masuk ning gone ayat iki nggih. Fa idza udhiya mongko nalikane den larani sapa man fillahi ing dalem nggih, sebab taat marang Allah,
Ja'ala mongko ndadekake sapa man fitnatan nasi ing fitnahe menungso ai adahum tegese gangguane menungso lahu maring man ka'adabillah kaya adabe Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek wong-wong munafik iku ya wong munafik wong sing lemah iman iku dia akan menjadikan gangguan manusia nggih, gangguan masyarakat dari nggih. Pak, mriki Pak tesih kosong. Jadi gangguan masyarakat orang-orang yang lemah iman itu akan menjadikan gangguan masyarakat itu sesuatu yang ditakuti. Ketika dia mengamalkan tauhid, ketika dia mengamalkan sunnah, dia takut diganggu masyarakat. Apalagi masyarakat mayoritasnya itu wis termasuk orang yang lemah iman, bahkan nanti akan bisa menjadi munafik. Jadi gak usah takut. Kita setelah mengamalkan tauhid, kita mengamalkan sunnah, kita harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala atas akibat. Ya, akibat itu pasti ada sebagai ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sahabat-sahabat Nabi untuk ujian kan, perang Uhud, perang Badar, ya, ujian yang berat sekali sebenarnya, tapi mereka bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sahabat-sahabat Nabi itu ketika akan perang Badar sendiri ya, padahal musuhnya ini sekitar 1000, dia ini hanya sekitar 300 ngono ae. Itu mereka bertawakal kepada Allah, harusnya secara kekuatan takut kan, tapi mereka lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka siap, jadi termasuk sahabat Ansor Bereng siap. Jadi ora kaya kaumnya Nabi Musa. Kaumnya Nabi Musa dijak perang melawan Jababirot, ya. Kaum Jababirot, jadi ning kono sing menguasai Palestina pada saat itu. Ya, Nabi Musa ketika ngajak kaumnya ya perang, ya, apa merebut Palestina. Iku mereka apa jarene? Apa itu? Mereka gak gelem mlebu jarene apa fadhab anta warobuka faqatila inna hauna qaidun jare. Wahai Musa pergi kowe ngono, pergi kowe ambek Tuhanem pergi kono ya. Terusan perang ke wong loro yakni Musa mbek Harun kongkon perang dhewe. Inna hauna qaidun. Kita ning kene ngenteni. Lah engko nek wis menang kene melok mlebu. Lho iku kaume padahal kaum Nabi Musa piro pada waktu itu 600.000 orang. Dijak budal perang gak wani. Nah, Nabi Muhammad anak buah piro? Pengikutnya sahabatnya sekitar 300 orang ya. Atau ning riwayat itu 313 atau gitu. Itu melawan 1000 orang, siap mati. Bahkan mereka mengatakan kami tidak akan mengatakan sebagaimana kaum Nabi Musa mengatakan kepadamu Musa. Kami akan apa itu wahai Rasulullah dengan budal perang bersama Allah dan kita akan mengikuti panjenengan dari depan, dari belakang, dari kanan, dari kiri. Itu sahabatnya Nabi seperti itu. Sahabatnya Nabi itu hebat. Tawakalnya hebat. Dan orang-orang yang melanggar perintah Rasul, ya itu akan mendapatkan ujian. Mulane sahabat Nabi gak gelem, umpama sahabat Nabi jak perang gak gelem untuk ujian berat itu pasti. Sebagaimana kaum Nabi Musa untuk ujian berat akhirnya dia terlantar ning padang Sahara sampai 40 tahun, sampai berketurunan, sampai meninggal. Sampai anaknya sing nerusno keturunan. Gak iso mlebu ning Palestina. Engko ceritane ana ngguri-ngguri wae. Intine membandingkan sahabatnya Nabi sampai sahabatnya Nabi Musa itu jauh. Ya, jadi engko ana ceritane luar biasa iku ceritane wong apik iku ceritane. Meneh ate enek riwayat-riwayat sing gorep bareng delokno cerita malah apik meneh ceritane. Ceritane iku luas. Cerita Nabi Musa pe merangi kaum Jababirot. Badhab anta warobuka waqatila inna hauna qaidun. Itu enak ngenteni ning ngono wae dhewe kok nabine dikon perang dhewe Nabi Musa Nabi Harun. Jadi ning kono mang nggih. Jadi ketika orang-orang yang lemah iman itu seperti itu nggih. Orang yang lemah iman itu mereka akan menganggap deh. Jadi wa minan nasi mayaqulu amana billahi fa idza udhiya mongko nalikane den uji. Den ganggu sapa man billahi
ing dalem sebat taat marang Allah ja'ala mongko dadekake sapa man fitnatan nasi ing gangguane menungso mau adahum tegese gangguane menungso mau lahum maring man ka'adzabillah kaya siksane Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya piye fil khaufi nggih maksude iku. Ning tafsire fil khaufi ing dalem wedi minhu saking nas. Dhek nglakoni taat ning gone Allah, nglakoni tauhid, nglakoni sunah wedi menungso. Wedi, waduh. Iki nek tak lakoni bertentangan mbek masyarakat umum. Nek aku gak melok manganan ngono cara ngono. Waduh, iki mesti dimusuhi tangga to. Tangga ngono iku gak oleh wedi ngono gak oleh. Nggih. Jadi fil khaufi ing dalem wedi minhu saking nas fayuti uhum lho iki lho. Mongko anut sapa man hum ing nas. Jadi wedi mbek menungso akhire anut menungso umume menungso. Padha mbek wedine nggone Allah, nek wedine nggone Allah kan terus manut Allah kan, nglakoni ketaatan kan, menjauhi maksiat. Padha wae iki nek dhek wedi mbek wong, dhek kok akhire mengikuti umume wong manganan melok manganan. Iku tok kono iku. Wong manganan melok manganan. Nggih. Terus apa fayunafiku mongko munafik sapa? Man jarene ning kene nek dhek akhire mengikuti umume masyarakat dhek dadi munafik. Ini dhek wedi, mergo mengikuti karena wedi. Heeh, nek maune mengalire bukan karena takut. Pertama mungkin karena bodoh, kedua mungkin karena dhek belum mampu keluar ya toh. Terus ketiga mungkin karena ingin mendakwahi dulu. Itu mungkin lain lagi nantinya, tapi sing jelas nek dia karena takut masyarakat ya, karena takut masyarakat gak ono unsur dakwah di situ, memang takut dia akhirnya mengikuti ben gak dicela masyarakat, dia termasuk menjadi munafik. Bahaya itu. Ya, jadi kita harus gak takut apa adanya. Ono manganan rasa melok, rasa kuwatir, rembandanya ngerang-rapi murah-murah awake dhewe. Maka apa ketika kita takut kepada Allah, ya, makhluk itu akan dibuat takut kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane musuh-musuhe Nabi Muhammad iki apa iku sebelum perang wis takut dhisik. Maka Nabi Muhammad dan para sahabatnya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku efeke. Ketika kita nglakoni sunah nek mokor apa ya gampangane mokor angger lalu gak disertai dengan kejiwaan, itu nanti malah berat kita hidup. Tapi ketika disertai dengan kejiwaan, ya disertai dengan takut kepada Allah, harap kepada Allah, pasrah kepada Allah, itu nanti hasilnya beda. Nabi Sa'id radhiyallahu anhu. Dari batake saking Abu Sa'id radhiyallahu anhu marfu'an. Inna min dhafil yakini satemene iku setengah saking lemahe keyakinan. Antur dia yen to amrih ridho sapa sira annasa ing menungso bisa khotilahi kelawan murkane Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk lemah keyakinan iku sampean golek ridhone masyarakat dengan murkane Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kumang misalnya sampean pengen nek lingkungane entuk redone lingkungan sekitar sampean melok manganan misalnya. Itu kan golek redone masyarakat, tapi manganane mau. Termasuk persembahan yang gone badan yang termasuk ibadah kepada selain Allah. Berarti ning kene bisa khotil lah dengan murka Allah. Jadi sampean mengorbankan lebih baik dimurkai Allah daripada dimurkai manusia. Padahal hasil akhir nek sampean tujuannya ingin ridho manusia dan padahal dimurkai Allah, itu hasil endingnya manusia mau akan murka dengan sampean juga pada hasil endingnya nanti. Maka Allah akan menjadikan manusia murka kepada kita, yakni makhluk Allah bisa menguasai kita. Orang merdeka kita harus merdeka dari kekuasaan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka kita itu hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita merdeka dari selainnya. Jadi kita gak takut demit, gak takut danyang, gak takut dihujat, gak takut dan lain sebagainya. Adapun siasat, kita berdakwah dengan lemah lembut, kita berdakwah dengan kata-kata yang santun, itu lain lagi. Memang itu perintah, termasuk perintah Nabi Allah kepada Nabi Musa juga menghadapi Fir'aun, juga disuruh mendakwah dengan lemah lembut, jangan. Apalagi kita dengan sama saudara kita sendiri, malah lemah lembut sebenarnya.
Tapi bukan karena takut kepada mereka, itu yang pasti. Jadi itu masalah hati, urusan hati itu. Hati rasa takut itu. Mulane termasuk itu ibadah rasa takut. Wa antah madalan yen to muji sapa manhum ing nas ala rizki lae ing atase rizki saking Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ngene, jadi dia memuji orang atas rizki Allah, maksudnya Allah memberikan rizki lewat seseorang tersebut. Jadi kita itu mendapatkan rizki lewat orang lain itu hal yang biasa. Misalnya job, misalnya bakul kumbung, terusan dikei orderan kancane iki ana wong tuku kumbung. Itu kan dia entuk rezeki saka kancane mang lewat kancane ku mau. Dia matur nuwune ning gone perantara sebab kancane ku mau, dekne lali Allah Subhanahu wa taala. Padahal hakikatnya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Dari manapun lewatnya baik dikei kancane atau dikei perenggan kancane dan itu hakikatnya kanggone Allah Subhanahu wa taala. Seandainya kancane mang gak ngekei yo diliwatno liyane nek pancen wis rezekine gak ngarah kliyo. Itu hanya perantara saja dan sing dadi perantara itu harus bahagia juga, harus ikhlas. Ketika jadi perantara ikhlas ya, sampean didadekno perantara, misalnya ndek duit iso ngekeki aku, misalnya ngekeki aku duit misalnya. Misale iku apa? Iku sampean harus bahagia juga. Umpama gak kekeki aku ya oleh duit kuwi asline mbok lewat bakulanku tambah laris. Ngono asline hakikate. Mbok lewat dikeki wong liya, mbok dikeki perenggan wong liyane neh. Jadi rezeki misalnya sampean kayak di aku 1.000 itu sampean aja berbangga aku kayak bukan seperti itu, sampean harus berbangga kepada Allah dilewati. Mergo dengan dilewati sampean untuk pahala ngoten lho kan. Dengan dilewati sampean untuk pahala. Dan aku berterima kasih kepada dia hanya sebagai perantara saja, tapi hatiku tetap bergantung bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala ngono urut-urutane. Saumpama gak mbok kei di 1.000 ku nek memang wis rezekiku, ya mbok lewat lampu ku laris ngono mbok piye. Barang bar mbok kei ora ana wong tuku lampu sing sekitar kira-kira oleh badine sakmono ya bisa ngono, memang rezekine sakmono kuwi jatahe ngono. Jadi sebenarnya iku sik mbok kei sik gak iku sebenarnya sama saja. Nek sampean misalnya iso ngkei temane sampean untuk ganjaran sedekah, sampean sing berbahagia untuk nilai ganjaran sedekah ngono ae. Sebenarnya ora mbok kei tetep nek jatahe wis duwe. Mbok lewat endi? Misalnya kaya cereng ngene iki dhek ora bakul. Tapi kadang-kadang dhek engko entuk bakul sok kapan tambah larise iso nutupi dhek gak bakul pas prei ngene iki. Ngono, tetep karo Allah tetep dikakno wis jatah rezeki gak ngarah ilang. Ana wong kadang mergawe seminggu pisan cukup kanggo seminggu ngono ku ya ana ngono. Ana sing mergawe mbuh dina sore gak cukup. No. Engkau hanya beda di barokah saja, barokah rezeki beda saja. Ya kaya guru-guru ning pondok nek bayarane sak pira ngono cukup kadang-kadang aku ya gumun ya santai-santai ketoke. Tapi ketoke santai, tapi kan asli di dalamnya kadang ya kekurangan. Cuma kan dia hidupnya tetap bisa ketok santai. Nyatane ya cukup yo wae ngono ae. Iku karena apa barokah. Ya barokah ngene mang le oleh duit saithik anake misale gak patek jajan. Anaknya gak tau katisan kan lumayan kan gak ngelangi biaya kan. Itu termasuk barokah lah isan. Kula hasilnya akeh, anaknya katisan nambahno nyutekno budal ning ngene rumah sakit. Oleh akeh oh ya entek ya ngono. Doae ngono. Ya iku lah ngono. Mulane kadang-kadang mungkin Allah memang memberi rezeki yang lain. Jadi misalnya nek pondok pesantren ning ustaz sing ngulang-ulangi mungkin digawe anake digawe sehat-sehat gitu. Terus bojone bareng ora patek jajanan. Kan ngono. Kan akhirnya kan tetap cukup. Kan sing gawe iku Allah, kan sing ngendalikan hati semua, hati anake, hati istrine, ya toh. Hati tetanggane pun sing gerakno kan Allah Subhanahu wa taala. Masalah kan ning kono. Nah nek terus digawe duwe duit akeh apa-apa lancar terus digawe anake nakal. Gede sithik apa nego remper nek gak tukang udah motor NMAX misalnya yo lempok juga. Iya toh. Oh no, lah ya iku lah. Lah iya. Jajalan itu kan gak barokah akhirnya kan. Pulau akeh akhirnya sik kurang kan. Gitu kok emek duwe sik kurang akhirnya. Kan? Kan. Nek gak tukang emek, anake muring-muring. Wis kadung anak wis gedhe, wong tuwa saiki model wedi mbek anak. Aja ngantek nek iso ya anak iki adek ketoke wani nang gak dituturin nang gak pengen. Mugo anak harus dikendalikan. Mugo nek kadung wis dadi kadung nakal iku loro dhewe. Iku karena apa mungkin salah kita mendidik juga kan. Jangan teh.
Aku nek roh anake wong kok maneni wong tuane, kadang wong tuane diploroki ngono aku ya Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Naudzubillah min syarri dzalik. Jadi apa itu antah termasuk lemah iman, dia memuji seseorang karena dia menjadi perantara rezeki dia dari Allah Subhanahu wa taala dan dia tidak bergantung merasa bahwa itu dari Allah Subhanahu wa taala. Dia bergantung kepada usahanya, dia bergantung kepada temannya. Ngono, bergantung kepada usahanya itu juga mengurangi tauhid. Mulane ning kene masalah ning kene bab ning tawakal. Tawakal itu juga memperkuat tauhid. Semakin bertawakal tauhid semakin kuat. Jadi nek gak bertawakal dhek gantung ning usahane. Oh, aku munggo ora ulet olehku mergawe ngono ora ngarang antek ngene. Jare sapa sing ulet mergawe kadang ora dadi kok. Kadang sing mergawe santai-santai tinggal ngaji yo dadi kok kadang. Delok iki kancam sing gak ngaji misale, sing maune bareng ngaji gak ngaji, ambek sampean sing ngaji saiki delok keadaane. Paling minimal iso ae padha-padha wae. Nek padha-padha wae misale ya padha-padha wae kan iso untung sing ngaji untuk ganjaran, ya toh. Saumpama gak padha wae, dhek luwih kangelan kadang luwih susah luwih muter kok. Lho kan ngono. Iya tenan titane goleki kancamu sing jarang-jarang ngaji, kadang uripe lak seser muter. Mergo tiap hari kehidupannya hanya diisi dunia saja rata-rata seperti itu. Nek ngaji paling enggak kan sithik-sithik ana waktu luang untuk mengaji ngono to. Ngono kadang-kadang nek omah nek ora ana kajian ini ora ndrese ora kadang-kadang kali ya Pak ya. Ngono kae ngene. Tenan nek wong ngono nek wong wis keluarga rata-rata ngono wis mergawe ndres wae kadang yo ora. Jadi termasuk lemah iman mau dia ini mencari ridho menungso nggih dengan murka Allah. Terus dia memuji atas rezeki Allah yang dilewatkan oleh saudaranya. Dia memuji orang, memuji manusia atas rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya rezeki dari Allah tapi dia lebih nrimakno menungso ngono lho. Lebih nrimakno menungso. Padha wae misale dekne muni aku lah ngene iki padha meneng nggone badannya kan yo ngono. Aku lah ngene iki mono ngerti nek kabeh sing rezeki Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia bedal manganan ning nggone badannya aku nuduhno nek atine dia luwih terima kasih ning nggone badannya timbang karo ning nggone Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Wong sing ngono kadang ora salat bareng kok. Tapi dia denger nek sing rezeki Allah, tapi dia ning nggone badannya darani musik gak sing rezeki Allah sing ngono kan. Tapi budale rene ku nunjukno dia luwih berterima kasih ning nggone badannya untuk gali aku nek diparingi panenanku apa iku panenanku saiki taun iki dadi ya aku pengen nggawa panggang pitik ning gone Mbah Buyut iki misale ngono kan iku termasuk dia jenenge berterima kasih Mbah Buyut kuwi dia lebih berterima kasih kepada itu dan seolah-olah melupakan Allah Subhanahu wa taala wa antadum lan yen to apa iku marah bendu sapa man hum ing nas alama ing atase barang lam yukti nggih kang ora nekake ka ing sira sinten Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe kira-kira ora dikeki menungso sampean muring marah. Padahal memang ora jatam sampean misalnya bakul kumbung misalnya kok ora dikeki job kancane. Oh duwe job tuku kumbung ora dikekno aku dhek muring marah-marah. Lho encen iku ora jatam, masine iku rezeki dari Allah tapi untuk orang lain enggak untuk sampean ngono lho. Nek sampean kok marah ambek koncone mergo kei job wong liyane, yo ngeki orderan wong liyane kok mbok marahi, iku termasuk lemah iman. Kowe kudune ngene, oh iku berarti gak jatah. Kunyatane kancaku lah ora dikekno aku ngono. Kudune ngono nek imanku kuat ya. Kenapa ngono inna rizqallahi sak temene rezeki saking Allah Subhanahu wa taala iku laya juru ora nyepetake hu ing rezeki sapa khirsu harisin nggih semangate wong sing semangat. Jadi semangate wong sing semangat iku ora iso nyepetno rezeki. Sak semangatem misale wisuk wis ndagagenan budal pasar wisuk-wisukan. Ngantek misalnya dikir pagi gak sempat isu-isuan semangat
Nek trae jatam sedina iku entuk 100.000 batiem yo tetep entuk 100.000. Ngono. Sing penting iki budal sing penting. Sawo mangato kaya apa. Mulane ikilah masalah tauhid, masalah iman ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa iku inna rizqallahi sak temene rezeki Allah iku laya juru nggih ora apa nyepetno hu ing rezeki sapa khirsu harisin semangate wong sing semangat. Wala yaruddulan ora nolak hu ing rezeki sapa karahiyatu karihin nggih bencine wong sing benci. Mulane sampean misale wis nglakoni tauhid, wis nglakoni sunah ya. Iku aja wedi kira-kira apa iku rezekine berkurang. Artinya apa engko aku nek nglakoni ngene nang bakulanku gak ditukoni. Iku gak oleh ngono iku. Mergo apa wong sing benci ku ora iso ngelongi rezeki, ora iso nyegah rezeki. Yo. Contone wae anu Mas Nidem wis nglakoni sunah ning kono jarang-jarange bakulan yo isih laris dite wong isih nukoni kok yo. Iya Mas ya. Ora usah kuwatir lah aku nggih biyen warung. Warung lebih dari 5 tahun niku warung kopi gak bakulan rokok. Jute yo payu kok lho. Lho ngono lho, jajal toko saiki ora bakalan rokok lak wedi. Ya kan ya. Mergo apa gandeng meneh iku gandengane kopi, gandengane kan rokok. Lah aku bakalan kopi tapi gak bakalan rokok, warung. Jute ora masalah. Jute yo laris kok. Nah lho, dadine apa iku gak iso nolak kebenciane wong sing benci mau ning gone rezeki jatah saking Allah Subhanahu wa taala dibenci wong lah Allah nekakno sangka liyane nek wong mau gak gelem nukoni Allah nekakno wong tuku liyane kan ngono. Ora usah kuwatir. Mulane kita kuatkan tentang iman setelah kita mengenal tauhid. Dikuatkan tauhid ben hidup iku terasa ringan. Usaha ya usaha ngono ae entuk ganjaran, kesel ya diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh sabar ya diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Pokoke apa iku wong nek iman iku serba enak kabeh. Wa Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Lan dari sange Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utahe sapane wong iltamasa iku lamun golek sapa man. Ridhollahi ing ridhone Allah. Bisa khotin nasi kelawan bendune menungso. Radhiya mongko ridho sinten Allah anhu saking man. Wong nek golek ridane Allah meskipun dengan murkane menungso nggih. Golek ridane Allah ora budal melok manganan, wis wong muring-muring ben ora usah ngurusi. Radhiya mongko ridho sinten Allah anhu saking man. Diridhoi Allah. Terus piye wa ardo lan apa ndadekake ridho sinten Allah anhu saking man annasa ing manungsa. Lho iki lho hebate pahalane ganjarane. Nek golek ridho Allah ya padahal menungso iku masyarakat sekitarmu benci tapi sampean golek ridho Allah, pada akhirnya Allah akan menjadikan manusia sekitar mang malah ridho. Meskipun gak melok kadang ridho dhek lah. Mesti gak melok lah iku asline bener ngono kadang. Ya ta ra? Ngono akhire iku ngono asline bener tapi wong ngomong ngene, wong malah ngono. Lha iku apa sing gawe atine wong ngono sapa? Allah Subhanahu wa taala ngono lho. Mulane awak dhewe iku anggere wis wedi ning gone Allah, golek ridhone Allah gak usah kuwatir mergo atine wong sak donya kabeh, wong sak alam kabeh iku disetir karo Allah Subhanahu wa taala. Ana wong musuh awak dhewe iku sing nyetir Allah Subhanahu wa taala dalam rangka nguji awak dhewe. Ana awak dhewe sabar golek ridhone Allah, wong-wong disetir karo Allah digawe gak musuh meskipun gak melok. Kan ngono. Kan ono wong gak melok tapi gak musuhi. Ya kaya kae le. Wong kafir lah malah meden-medeni wong kafir liyane lho. Aneh kan? Wong kafir mbelani Nabi Muhammad, meden-medeni wong kafir liyane lho piye. Ya ngono iku sunatullah bakal selalu ada nek sampean bertekad kuat berdakwah itu akan ada yang seperti itu meskipun anak sing musuhin kok anak sing melawan musuhe sampean itu sangka kalangane wong iku dhewe. Beno itulah mono mau apik ngono kadang. Iya Mas Narto ya. Iku mono lah wong apik, Cik. Wong aku ya kumpulanku mendino, Cik. Enek sing belani lah. Dadi rasa kuwatir. Kowe bolone sak ithik nek nglakoni piye, ora usah ngono. Allah ku sing belani mbuh lewat wong sing
sepadane musuh awak dhewe utawa lewat Allah malik atine melok mbolo awak dhewe. Gak usah kuwatir, iku wis urusane Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita berdakwah, setelah kita bertauhid, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah fungsine tawakal. Lalu rata pateni datane. Jadi wong sing golek ridhone Allah dengan murka manungsa, nggih. Allah ridho dan Allah nanti akan menjadikan masyarakat juga ridho. Jadi wong nek bener gak ana sing mengikuti Allah iku diterima ning masyarakat intine ngono. Ning hadis liyane ana sing nerangno ngono. Jadi wong nek bener bertauhid di jalan Allah, nggih meskipun dhewean iku diterima masyarakat. Masyarakat tetap terima. Pada akhirnya ngono pada akhirnya. Tapi lewat diuji bareng hal yang biasa, semua orang pasti diuji. Aja kok jarene diterima, jadi aku iso dimusuhi wong, ya sabar. Sabar urung tok wayahe. Wong tetep diuji dhisik karo Allah kok. Sabar urung wayahe. Wis to pokoke harus yakin kepada Allah, kabeh sing nyetir Allah. Ana wong isih musuhi iku Allah sing nyetir. Sing gerakno atine wong kabeh iku Allah Subhanahu wa taala, sik wong kafir, sik wong munafik kabeh sing gerakno, sik wong iman dhewe nggih bolone dhewe lah sing gerakno Allah Subhanahu wa taala. Allah sing merubah hatine, mulak-malikno atine hambane. Terus iki suwali ewaman lan utawi sapane wong iltama salamun nggih. Golek sapa man ridho nasi ing ridhone manungsa bisa hotilahi kelawan murkane Allah. Sahita mongko murka sinten Allah alih ing atase man. Nek kowe golek ridhone manungsa dengan amalan ya yang menimbulkan bendune Allah nggih, murkane Allah, ya Allah murkane ngene sampean. Terus piye akibatnya neh kok gak mungkur Allah murka tok washata lan apa iku nggawe murka sapa Allah sinten Allah alaihi ing atase man sapa anasu masyarakat anasa ing masyarakat. Jadi Allah nggawe masyarakat yo murka mbek man mau, mbek wong mau. Lho, kayak ada yang golek cari muka ning masyarakat terus nganggo sesuatu malah ngilangi tauhid nggih. Malah rawane ngamalno sunah, rawane ngamalno tauhid. Ben wong ben simpati, malah sampean dimusuhi, sampean malah dikuasai wong kuwi. Engko akhire, mergo Allah sing gerakno atine wong, malah disepele wong mandi oh yo ngono wae. Ki biyen piye gayane mandi ngono wae, malah dipaido wong. Iya, kaya kasusé kancane genane akhire kan menuruti lingkungane kan akhire. Ya akhire ya tetep akhire disepele wong kok pada akhire, mergo gak kokoh di dalam memegang ajaran tauhid. Akhirnya disepele nek diterus-terusno disepele tenan ngono. Nek wis ora ya ora, iku dalam hal pribadi ya nek ora ya ora kecuali hal sing sifate umum ya. Misale kaya pemulasara jenazah iku sifate umum memang ya umume ning kono memang masyarakate kan. Ya, umume kono memang masyarakate, umume kita masyarakate dan kita belum bisa menangani aja sendiri kan. Karo dene nenek desa iku ana mudine dhewe kan. Nah iku sifate umum iku kita memang harus luas sih. Tapi nek sesuatu hal sing sifatnya pribadi misalnya di rumah kita sendiri kita kan bisa mengendalikan. Acara-acara kita sendiri kan kita bisa mengendalikan. Ojo wedi. Bismillah wae ngono nanti. Ya iku ini sungkan. Ya iku termasuk nanti akan lemahnya iman ya. Kita harus punya acara yang syar'i sendiri kan. Mergo apa acara itu banyak sekali kok. Acara itu sebagaimana walimah, ono acara walimah, apa walimah nikah, ono walimah khitan dan lain sebagainya. Itu kan sebenarnya sunnah kan, dan bahkan walimah nikah itu hadirnya sebenarnya kan sampai kategori wajib kan. Cuma kan kenapa kita tidak datang? Ono acara-acara ning ngene tetanggane kita, misalnya acara khitan kenapa kita tidak datang? Masalah di situ acaranya bukan hanya walimah biasa, masalah ono acara rituale di situ kan masalah kan kuwi iya toh. Lah nek cara zaman-zaman mulai saben nek jenenge pesta iku jenenge pesta ya pesta biasa makan-makan kan ngono kan, enggak ada apa-apa kan. Misale
pesta ono makanan nggih terus dindo makan-makan itu misalnya mbleh pite mbleh wedhus kan ngono kan. Masalahnya kenapa kita enggak datang? Masalahnya kan ono acarane ning kono kok terus diisi ndongake ambeng. Kan ngono kan. Saiki masalahnya kan ning kono, asline kan syar'i kan apa walimah kita kan syar'i kan. Cuma masalah kecampuran kuwi lho masalahnya, kecampuran dhek ono rituale. Menggo teko terus dijak makan-makan enggak masalah, kita datang menggo cara acarane ngono. Kan ngono to. Cara sampean nggih acara yo ngono sak kita undang enggak apa-apa langsung makan-makan kan. Sayangnya nek gak ono model ritual iki jarang buat acara kuwi sayange. Ya kan itu ya. Ngono bedane ning kono, tapi nek ono rituale wong sing duwe ritual iku semangat-semangat ngono. Ya mbok kala-kala mbleh pitik nggih acara ayo makan-makan ngono. Ya ora apa-apa. Ya masalah kan ning kono, cuma memang jarak kita kan karena jauh juga. Beda mbek memang misalnya wis bertetangga. Saiki masalah kenapa kaya kuwi misalnya ono ambeng didongake isik. Lho menceno acara walimah, misalnya walimah nikah ataupun walimah apa ning kono khitan dan lain sebagainya banyak sekali nggih. Ataupun jenakno ya to. Iku kan zaman Nabi wis ono kabeh kan. Tapi kenapa gak ono riwayat Nabi Muhammad ndongake ambenge. Sumpama ono kan enek doane ambeng iki hadise. Oh enak yo. Enak yo. Dongake ambeng jenakno bayi iki dongake iki hadise kan ngono. Tapi kenyataannya kan ndak yo hanya makan-makan biasa iki anakku tak jenakno iki selesai makan-makan biasa. Lah iku sudah mendapat pahala yang besar sebenarnya. Kan gitu. Lah masalahnya gak ono kok. Ya kan itu ya. Umpama ngono genah sajane ya monggo ono. Ya rencana ora ono. Piye nek kita gak hadir hanya karena itu sebenarnya. Acarane syar'i acarane, yakni acara walimah syar'i. Bahkan kono walimah kan akeh nek walimah tu safar dereng bar lunga ado kan ono syariate walimah dereng. Ki bar lunga ado to omah. Ngandakno mbleh pitik to apa kancam ngundangi makan-makan walimah tu safar. Ono walimahe. Ono syariate. Sebenarnya walimah itu banyak sekali. Walimah tinggo main dalu. Nah, iku malah. Saiki lelekane sipate nganggo remi main. Ning kono kene teng mriko nggih ngoten, Mbak. Tambah tengah jengkul. Sami yo. Tengah jengkul niku anu. Berarti padha wae yo ning ngono yo. Subuh-subuh. Set iku ya isih. Kok iso ya aku gumun ae. Aku iku gumun yo ana wong wis sregep ning masjid terus. Maune gak sih maune cuma wis sregep kabeh-kabeh wis do sregep ning masjid. Wis ketoke wis kaya wong saleh lah nek sore wis sarongan ketonan. Lho barengane acara ewoh. Lho aku kan yo melok buah ya isine melok ning kono melok teko kan. Ana acarane kan aku melok teko buah ning kono. Aku buah iku meneng ae ning kono suwi. Aku meneng ning kono iku wong-wong iku do ketok piye kok ngono. Moro-moro nyenggake wis nang mire mune nek sing ngene-ngene bali dadak moro-moro ngetokno kepleke kuwi. Aku gak gelem mire isan. Aku ya wis rumangsa asline perkara ono aku kan gak nglakoni judi kan. Dan ngono ndak ternyata wong-wong sing tak anggap kok gak milu iki gak betah kirim milu. Masyaallah ternyata wong-wong kuwi milu ngene nek bengi sisan. Milu judi ning acara walimah. Alasane apa lek-lekan. Tapi nganggo dhuwit. Wong lagi ora nganggo dhuwit wae dibenci karo imam-imam madzhab. Iki nganggo dhuwit judi tenan. Ngono kejadiane iku ngono kejadiane ya Allah. Ngene kok dan iku sudah menyebar di mana-mana masalah umum nggih, pun umum teng pundi pun. Iku lah umumnya masyarakat. Kene nek wedi ya akhirnya umam tinggu judi. Kan ana ning kono wong sing wis anu kuwi piye ngene iki nek anu gak iso ngono. Padahal wong wis sakjane wis tobat wis gelem masjid wis salat. Lah akhire bareng waliman yo isih nggoni judi. Tapi tangga kula ku wanet dikondisi wae dikondisi. Moga kurang judi. Tapi nek ning nggonku buka ono iso rawani dhek teko judi rawani. Sungkan nyanden. Heeh wis karuan ora. Mulane nek ora iku ora mesisan, dadi wong ngerti. Nek ora mesisan, ora ngarah dhek nyelakakno kita gak ngarah kok. Nek ora bisa. Ora ngarah. Muga dhek ngerti salah iku ngerti kok. Wong awam sing nglakoni salah dhek yo ngerti nek salah masalahe. Kan ngono. Wong sing judi yo ngerti nek iku kleru kok asline kok. Nyatane nek aku ning kono gak wani sungkan dhek lho. Berarti kan ngerti nek iku kleru kan ngono. Ngerti ngono lho.
Makanya kita itu harus tegas nih, menampakkan syiar itu harus tegas nih. Lah ngono-ngono ku. Golek ke judi terus ya. Masa apa tak ubah ya. Yo ora ham nang ngobrak. Iya kan. Ora ham tapi kayak gak melok ngono ae sing penting. Nek HM ya ndak, nek lingkungan lu paling gak RT, mulane dadi RT itu juga berat loh. Jadi RT ku ya berat loh, jadi RT ku tanggung jawabnya misalnya nek lingkungan mana judi. Kowe ndek kewajiban man ro'am ing mengkaron fal yuhu biyadi. Masuk ning biyadi sampean muga RT-ne sing berkuasa di situ. Nah dadi RT berat, mulane aku gak mikir pengen dadi RT, muga kira-kira berat. RT. Hah? RT udah lagi kan. Heeh. Kan man ro'am ing mengkaron fal yuhu biyadi. Tingkatannya Ya. RT. Nek kita enggak fa'ilam yastati fabilisani, nek kaya aku kan bilisan saja. Tak sampai no lewat kajian, tak sampai no lewat misalnya kenalan kan ngono. Iku wis tersampaikan, gak harus biadi. Fa'ilam yastati fabi kolbi. Nek omong gak iso, dalil gak iso, ilmu gak ono, yo fabi kolbi. Ning ati wae, sampean gak biasa omong, gak biasa, ya toh? Gak bisa dalil misalnya. Ya gak roh referensine juga misalnya. Yo dengan hati. Wadzalika ataful iman kan. Nah aku kelasnya fabilisani insyaallah ya. Gong sampai biadi ya aku ora dadi RT. Nah dadi RT ku berat lho, iku tanggung jawab lho dadi RT. Wong wis dadi RT ku tanggung jawab lho kok. Bahaya iku. Sampe tetep ditakoki, ndek mimpin RT kono kok. Sak RT-ne kono nek ana dinggone bakul toak misale, dhek ditanya sok mimpin ning kono iku termasuk wilayah dhekne. Kan ngono. Satu pitik. Nek adu pitik misale, oh nah aku ketok anak adu pitik tak parani lah aku ora RT lah. Tahu nek adu pitik tak parani lah. Cara manhajku ambek masyarakat itu sama. Cara nahi mungkare lebih berani aku mungkin. Muga apa? Muga wis sama kan. Gampang nek sama. Iki ceritane wong niku nek adu pitik nggone tanggoku. Aku wis siap-siap tak enteni nek ana neh. Muga maune kan gak roh. Tak enteni tak wong anggere nek kita rame-rame ora ana adu. Menawa ora nek tak ngono. Tak loroi tenan nek aku. Tanggoku mega apa ning sekitar iku nek ana kemaksiatan, nek murkawah datang itu kita ikut kena masalahnya. Ya dadi wong nek golek apa iku ridhone menungso nggih dengan murka Allah akan murka dan Allah akan menjadikan manusia murka kepada kita. Wah rugi-rugi tenan. Mulane ketika kita mencari ridho Allah itu untung-untung tenan nggih. Muga kira-kira masyarakat, kira-kira penduduk bumi pun nanti akan ridho. Paling tidak maksudnya ridho itu menerima. Meskipun tidak ikut mereka menerima keadaan kita, menerima keberadaan kita. Itu sudah luar biasa itu. Intinya nek kancaku ngarani wis cair. Wis cair, jadi wis gak dimusuhi, gak dilolokno, wis cair. Kan. Fi masailu nggih. Fi ku tetep ing dalem iki bab masailu utawi pira-pira kesimpulan. Al-ula kang pertama tafsir ayat Al-Imran. Tafsir ayat Al-Imran. Yakni tafsir tentang takut hanya kepada Allah, tidak boleh takut kepada musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kisah sahabat setelah perang Uhud yakni surat Al-Imran. Atsaniyatu kang nomor loro iku tafsir ayat Baroah. Tafsir ayat Baroah nggih. Yakni surat At-Taubah niku nggih. Yakni bahwasanya termasuk sifatnya orang yang termasuk orang-orang yang memakmurkan masjid itu adalah orang yang beriman kepada Allah dan pada hari akhir, dan dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak takut kepada siapapun. Jadi termasuk sifatnya orang yang beriman itu tidak takut kepada siapapun, dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang musyrikin itu tidak berhak, tidak layak memakmurkan masjid. Orang-orang sing wis ndonga ning gone mbadanyang, mbek ndonga ning gone Allah iku ning masjid lah iku sebenarnya secara hakikat ora dianggap makmurno masjid meskipun dia masjid terus. Masjid terus, ngadakno acara-acarane masjid. Wis pokoke salat 5 waktu ning masjid, tapi nek dhek isih ndonga ning gone mbadanyang ning gone liyane Allah nggih, iku hakikate lho nggih, hakikate iku dia tidak termasuk memakmurkan masjid. Mengko dia musyrik kan. Ya gak wong sing ndonga ning mbadanyang tok, wong sing pamer. Nek masjid pamer tok ketok sregep ning masjid terus ya gak diarani makmurno masjid wong dhek ning masjid pamer kan ngono. Termasuk riya, termasuk apa iku ning kono apa iku menduakan Allah Subhanahu wa taala.
Mulane niat iku ning hatiku bener-bener harus diperhatikan. Iku tafsir ayat Al-Baroah. Asali 1 tekan nomor 3 tafsir ayatil Ankabut. Tafsir ayat Ankabut lagi iki mau nggih bahwasanya orang-orang yang lemah iman nggih yang nantinya pada akhirnya ketika dia dengan lemahnya iman tadi mengikuti ya karena dia takut nggih, takut dari gangguan masyarakat dan akhirnya dia mengikuti amalan masyarakat dan durhaka kepada Allah, pada akhirnya dia akan menjadi orang munafik. Jadi dia takut dimusuhi masyarakat dengan mengorbankan dia mengikuti kegiatan masyarakat yang bertentangan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjadi munafik, ngono maksudnya. Itu surat Al-Ankabut. Arabiatu yang keempat annal yakina yatufu yakwa. Saat temene yakin iku yatufu bisa melemah wa yakwa lan bisa menguat. Jadi keyakinan itu bisa melemah, bisa menguat, guys. Dan ini gak dipupuk ya melemah. Keyakinan tauhid ini gak dipupuk, sampean gak tahu awuran wong sing padha bertauhid misalnya dan lain sebagainya, sampean gak tahu ndres, gak tahu ndelok kajian, gak tahu melok kajian, gak tahu ndelok kajian, gak tahu ndres, gak tahu ibadah bareng tatungan misalnya gak khusyuk, gak menambah amalan ibadah sing kuat, iku moro-moro melemah. Lemah iman, lemah keyakinan. Nek pengen kuat ya dipupuk tiap hari dipupuk. Di jadwal deres misalnya murojaah Al-Qur'an, khusus murojaah ayat Al-Qur'ane misalnya seperempat menit, terus khusus baca terjemahannya Al-Qur'an misalnya ya seperempat menit. Di rutinan ngono moro-moro sampeyan berilmu dan tambah amal. Nek kan di rutinan ora arah tambah. Yakin ra tambah, sampean ngrungokno ngaji ngene iki tok, ngrungokno YouTube tok, gak gawe rutinan dhewe maca ning omah, gak ngarah tambah. Mukur pawasane luas, tapi seolah-olah tidak ada ilmunya. Iku wis pasti. Sampeyan kudu duwe rutinan ning omah, nggih. Duwe rutinan deres, iku kudu duwe rutinan. Gawe jadwal dhewe. Meskipun jedilu ben iso istiqomah kae. Istiqomah itu meskipun sedih dulu, tapi tiap hari ada jadwal iso istiqomah itu lah luwih berkah. Aku yang duwe jadwal ngono ku, mulane aku kadang gak kena diganggu. Wektuku wis entek, tanggo mergawe, tanggo keluarga, tanggo ndres. Kan entek jadwal waktu wisan kan ngono. Di Indonesia mbek tanggo ruqyah bareng malah lempau gak iso ndres aku. Aku praktek ruqyah gak iso ndres aku. Lah moro-moro HP muni, "Mbah, iki ngene. Ah, moro bentuk kaya ngono. Akhirnya apa iku waktu ndres ilang, waktu kerja hilang. Memang itu memang tidak bisa dijadikan profesi kok. Cara dijadikan profesi kan akhirnya menerima amplop. Cara menerima amplop mau nek aku lho ya, nek aku pribadi ngrupiah wong nrimo amplop. Iku aku isin. Isin ku apa? Mandi di sembadane Allah iki wis bersyukur kita. Lho. Kok diduitno ngono lho nek cara aku lho ya nek liyane mbok. Nek liyane mbok. Ya dikabulno karo Allah dongane kita dikabulno. Iku wis alhamdulillah wis ra kaprah ya. Muga apa iku ora iso mari nek gak dikabulno Allah masalahe kok. Kan ngono. Lah gara-gara aku isin nampa duit, iku akhire nang aku terus kelangan penggawean kan yo akhire butanku tak tongan to Kang Nindom. Ya lek praile. Ya lek praile. Penggawean tak tongan terus ya tak tongan. Ilmu gak bertambah. Duitnya ono gak apa-apa cara gitu. Ya sebenarnya gak apa-apa. Cuma secara akhlak itu aku gak ikhlas hatiku. Jadi aku kan berdoa dikabulno Allah. Seolah-olah kan tak anggap renggan tak duwekno. Iku lho atiku lho sing gak iso nampa ngono. Wong dikabulno Allah wis bersyukur kok. Awak dhewe ndonga dikabulno ya senenge ra kaprah kok. Yo gak apa-apa asline. Kaya ngaji misalnya kayak duit itu yo halal-halal wae asline. Sing penting gak kudu bayar sakmene. Kecuali nek sistem pendidikan kayak sekolah memang harus ada ngono nek gak yo manajemennya kocar-kacir sekolah niku. Sak tekenan 3 miliar. 2 juta sih.
Satu kono 3 miliar. Nah, Tahun kali. statusnya Yusuf Peden itu Ya. telung Jadi- miliar. Bismillah. Jadi anal yakin ya tuh wa yakwa nggih. Mulane sampean kudu duwe rutinan. Masalah belajar pun duwe rutinan nggih. Asline nggih nek pengen ringkes, pengen cepet duwe ilmu asline pelajaran pertama ku tetep bahasa Arab. Asline. Nahwu sorof. Muga anggere wis iso kuwi iku iso mlebu ilmu iku. Iso kantil. Muga ki ape ngapalno iku sampean misale lalilah, ku nek ndomire roh iso langsung iso bener ngono. Langsung iso bener mergo apa? Mergo ana ilmu nahwune iso ngepasno dhewe ketika lali engko lagi didelok ning gone teke. Lebih mudah untuk menghafalkan ben lebih mudah nek wis ilmu bahasa Arab wis masuk. Itu lebih mudah. Tapi ilmu bahasa Arab itu nek mukadimah muyasar memang berat sekali kok. Memang tidak semua orang itu bersikukuh nah intinya. Bahasa Arab mulai iso rondo-rondo sithik-sithik ana wis luwung. Pokoke masalah ndomir, masalah ngono niku paham ya. Iku wis rondo luwung. Al-khamisatu tekan nomor 5 iku alamatu dhafihi nggih. Alamat lemah iman. Al-khamisatu tekan nomor 5 iku alamatu dhafihi nggih. Alamat lemah iman wa min dzalikalan iku setengah sangking apa iku mengkono-mengkono alamat lemah iman hadis salatu utawi telune iki perkara yaiku apa mang golek ridone menungso nggih alamat lemah iman atau alamat lemah keyakinan ya kena iku apa golek ridhone menungso dengan murka Allah nggih, memuji menungso atas rezeki yang diberikan Allah, membenci atau memarahi menungso nggih, marahin atas apa yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Sing disalahno wong liya. Padahal iku gak jatahe. Iku lemah iman. Awake dhewe oleh rezeki kanggo wong liya ya wis iku diyakini iku dari Allah Subhanahu wa taala. Kita bermain kepada orang dan kita meyakini Allah. Seandainya kita tidak mendapatkan dari orang itu ya wis gak usah dibenci karena memang Allah tidak mempunyai jatah lewat dari orang itu ngono. Nek iman sing kuat. Asa di satu tekan nomor 6 anak ikhlasul khaufi nggih. Sak temene nggih memurnikan rasa takut lillahi marang Allah nggih. Iku minal faraidi termasuk kewajiban. Jadi memurnikan takut hanya kepada Allah itu termasuk kewajiban. Cara membuktikannya piye? Cara membuktikannya yaiku mau ketika kita menghadapi suatu masalah yang sekiranya kita kerjakan itu atas perintah Allah dan ternyata dengan perintah Allah tadi ketika kita kerjakan orang lain marah, ya wajar kita sebagai manusia takut dimarahi orang, tapi kita harus tetap mengerjakan karena kita lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala ngono. Hal yang wajar misalnya ono sifat rasa takut sedikit itu hal yang wajar, tapi harus dihilangkan dengan kita lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawakal. Jadi dimurnekno hanya takut pada Allah saja. Asabiatu tekan itu dzikru iqabi man tarakahu nggih. Penyebutan hukuman orang yang meninggalkannya. Apa meninggalkan apa? Yakni meninggalkan dia mencari ridho manusia atas murka Allah. Iku dapat siksaan apa? Dia dimurkai dimurkai Allah dan juga dimurkai manusia pada akhirnya. Iku balasane. Ataminatu tekan nomor 8 dzikru thawabi man fa'alahu nggih, penyebutan pahala orang yang mengerjakannya, yakni orang yang mencari ridho Allah meskipun dimurkai manusia. Pahalane apa? Pahalane
dia diridhoi Allah dan juga pada akhirnya diridhoi manusia meskipun pada awalnya manusia murka. Gak usah khawatir pokoknya anggar pada awalnya secara umum manusia kita murka lah, kita gak usah takut. Pada akhirnya kita akan diterima oleh manusia masyarakat. No, pada suatu saat nanti pasti diterima kok. Oh ya aku biasa lah insya Allah gak ada apa masyarakatnya. Biasa. Delail ngono apa ngono paling ngono kae nek gak gelem. Ngerti undang ya ora tau teko, ngono kuwi balik. Lah mari ape teko undangane meskipun syar'i acara walimah nikah iku mang lho acarane. Jerone di daleme terus piye monggo. Kayak repot juga nih. Ada setiap acara pasti saiki ana acarane khusus niku. Jadi terus piye lah yo. Ya pokoknya masih agak teko nek padha wonge biasa ora masalah. Menunjukkan bahwa itu bukan keyakinan kita. Subhanallah taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu